Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abiknan Masuk, Namo Buddhaya, salam sejahtera bagi kita semua. Rahayu, rahayu, rahayu. Ola robli srobli sodri layasi. Di amri wa lulung moktakan saniya waktu. Namasi tananakum wa nama tapi nasabi amalan alasan sadari dulu agama turi ngadalan langkung rumiyin menunjukkan rasa syukur jumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi tansah nampi sawangatipun piring dunya dalah delahan amin. Wilujeng siang atur pambagyo wilujeng kagem kita sedaya kairing raos kurmat konjuk jumateng para nayakan praja ing menika ingkang angka setunggal saking sesepuh dina sepuh lan aji sepuh Dinas Lingkungan Hidup dan Kelautan dan Perikanan. Lan nuwun sewu tamu Bapak Ibu Bupati dan Kinormatan Ukti ingkang kawula hormati. Muspika Kecamatan Ayam, Lamna Logending, sekalian para air, pengurus DPC ANSI Cabang Kebumen, saking Romo Jumti Logending utawi saking Jedis tansah kita hormati. Pendamping nelayan Kepala Desa Petani saperangkatipun ingkang kawula hormati. Ketua OD Nelayan Argopeni lan Jedis Sar Nelayan Argopeni Jedis. Panitia selamatan tokoh nelayan lan ibu nelayan lan rombongan kesenian wayang kulit. Sedaya para tamu ingkang boten kula sebat, sedaya ingkang sami rawuh boten ngirangi lan sedaya tansah kita hormati. Wilujengan utawi labuhan dumawaing Rino Anggara Kasih warsa enggal 13 September kali selangkung labuhan menika perlu dipun mangertosi. Labuhan menika nulodo zaman kerajaan Mataram lan dipun lestarekaken ngantos sakmenika kalebet kearifan lokal ingkang wonten TPI Bedalen Desa Argopeni Kecamatan Ayah Kabupaten Kebumen boten sanes nerasaken perjuanganipun para leluhur ingkang sampun ngrumini kula lan panjenengan. Akanti menika boten gegempil kamardinipun para tamu ingkang pinenggah kaparenga dalem matur bilih sekadan laut sedekah laut utawi ngelabui menika ngunjukaken awujud puji lan syukur Gusti anggenipun badhe murwani makarti ing mangsa catur utawi mangsa kathah kita ingkang kasok netra wajib daya dinayan samajinamadan kalian kita ingkang boten kasat netra ing pangangkang muri wilujenging sadayanipun selamatan nelayan dipun sarengaken selamatan bakul sekalian tagok prau pramila kita sesarengan nyediaken ubo rampenipun wilujengan utawi selamatan kados ada tinggal sampun dipun lampahi. Monggo ijobipun kados mangkaten sedaya selamatan ngunjukaken raos syukur dumateng Gusti ingkang purba jagat saisinipun
sekaping kali syukur dumateng para nabi, para wali, waliullah saking Nabi Adam sepengandap boten sanes ngalap sawangat lan barokahipun kun bayakun amin amin ya Allah ya rabbal alamin anggenipun nyediaken kun bayakun selamatan sepida bubur utang benabe lan jandhakipun sekoanan kang awak dhewe tempat padirakin kacangipun papat kali mapancar kana mlajan tujuh bayu kang tumunung wonten kiblat sekawan awit wetan kidul kulon lan kaya bromo angin sisi putih hakang kuning lan ireng mainah amara supya hadama lajeng mingking diwerangan ngandap-ngandap mingking fokus waktu manipong wake kulon bapak dan ibu bapak yang ngawaso ibu bumi pertiwi baik lahiranipun kula lan panjenengan amrih wilujeng sadayanipun pun fayakun atau kepian tumpeng lan ambeng komarang boten asane namung sasita utawi baktane terima ngartosi datang para leluhur leluhur kang buka wadus sunargobani terutami gini pemulihan kagok dana kelasan berganti karantanus sedaya kemawon ingkang sampun rupaning warga kaliyan dalan ingkang tepi terutami menika alas kuang ajeng tangga tangga lan tidak Jakarta lalu ingkang mengkoni bidaya untuk Depok endi tidak tindak lalu saling para mahasiswa itu terutami gaduh permana sulmalan karbona karbon isi ngacertanya isi ngacerta Tanakin pemulunya berubah Demang Onggo Yudo sahandanipun Sari Daya Wisnu Dewati berada mungkin dari Brodol Sakti engkang sampun ngayungi kepada warga nelayan khususipun nelayan kita tanpa tepi saking sandikanipun cepat maring kahandanipun amin pun fayakun muga para warga nelayan para salawat tanpa manggih nelayan sebenarnya lalu kita tanpa lalu serta para beli kasih punjara yang pertama sanggar ini tambah kita waktu balik udah jajah orang saja tak yang dia bapak lima bukan ini bukan jelas surya itu semuanya ingkang moni pedalan menika ingkang manggihaken petasan pedalan kawasan Pegawi Kramat kami jangan yang ini jadi kakek sarawasan mas para pandan mas para Mas kentana bulu lagi ke Bosmali pertama di dasar masalah amun kaji tadi ingat moni wilayah sampai ini pedalan kaki maya kaki ini maya kaki perkapan karang aku mancing jaya kusuma kita kalimat sadara pun dan bagus kandung dan sama si bagus sedikit yang kajimankan yang berarti itu buat ciri nama bulan-bulan saudara dan namun sutawi julian jadi orang kuning malah berkaham barokah pun amin amin ya Allah ya Rabbal alamin lalu di anggene pun sekalian pokok kagunganipun Nabi Sulaiman harus dipendo kagungnya laut lan bumi minangka kangge uri-uri budaya kene dalam orang antri bilsen sadayapun warga rakyat Pegalan kangge sami usaha lalu golong itu kesok penelitian tentang TKMR ingkang mangertosi dan kiatu Mataram ingkang orang sakta jadi awit mereka kita merasakan kiblat sekarang oleh petan kiblat bulan Ramadan di Indonesia tahun lalu satu tahun itu nama kiblat gansal windu sekarang lalu kita berkumpul kopi di mana kalau pada pun warga yang menarik sanusa kalau itu nyebutkan berkali pengeran lalu anggenipun akan rasu dan menikmati kanjeng Nabi hingga kami menjadikan inspirasi terus sahabat yang bersama musman ngarabu bakar hati tipun mugi-mugi warga yang maaf warga pun berkah tipun sebut mugi-mugi warga yang masa tapi saling kalah pun cepat baik pun bayar pun warga paling luas
Namung mangkatan ingkang saged dalem aturaken tuna tungkap pinatur kula rumaos bodho saking bauda trek nalar Jumat nyadong lumujung kami akan menika Purna Madya Wusana rahayu kula piyambak sedherek nuwun pamit kematangan sedherek ingkang mangke kula nyuwun boten nampa sesaret paripurnaning adicara monggo diperasaken sabibar puniki mangke kula lajeng minggah kula nyuwun pamit dari kula jenazah ingkang sami pinang niku namung Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wih, ayo. Menyebut jumatan tempat sesepuh nelayan nggak sabut di Tuhan dengan memperhati. Yuk, lilir bapak. Ada cara ingkang kota rakyat ini menyebut makatan kalau sesuai dengan aktor setengah laut nelayan kata ini perkara mereka Dilo, Kinoko, karena kau cara diurut bumi pangkutan mengenai bosan tak guna kita dia dalam ini dari kajian studio. Selanjutnya monggo kita donasi adicara menikah anti maus dan laksana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Setelah semangat sampai kabullah kabul akhiri walaupun makin indah dua kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Let's go.